Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu awin kusminhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Suratul Muzammil utawi kibab nerangno surat Muzammil. Ini ku surat Makkiyatun utawi singso Makkiyah. Ini ku mergi turun termasuk surat-surat ingkang awal turun. Di sampunipun Iqra niku turun napa? Ya ayyuhal napa? Muzammil. Au illa qaulahu ta'ala utawa kecuali dawuh Allah taala inna rabbaka ya'lamu ila akhiriha maring akhire dawuh. To ila akhiriha maring akhire ayat. Fa madaniyun mongko bangsa madani. Tis'a asyara utawi surat Muzammil iku 19. Tis'a asyara iku 19 au isruna ayatan utawa 20 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemulan. Dadi kula sukani mukaddimah. Inti ceritane niku Rasulullah niku mulai tahu bahwa umatnya punya masalah itu umur 25 ya. Ini diteni ya. Di beliau itu mulai sadar betul kalau umatnya punya masalah itu umur 25. Karena beliau di umur-umur itu mulai sadar betul nak umat ini banyak yang melakukan kesyirikan, banyak melakukan penyimpangan. Kalau baleni malih ya, Nabi itu mulai krasa betul nggih, mulai kraos sanget nak umate mboten bener umur pinten? Selangkung. Umur selangkung itu Nabi merasakan umatnya itu ada yang tidak beres. Gini ku melakukan penyimpangan. Nah, penyimpangan itu dimulai dari sesuatu sing mestine sakral kemudian disalahgunakan. Ini mulane hati-hati ini terutama kita-kita ini sing rawan penyimpangan. Mergo wong nak bener iku salah sini nyimpang. Lah nek wis salah iku pancen salah, karuan salah. Gini ku Ka'bah sing tempat suci, sing sampai didewak-dewakno tempat suci sakral. Justru saking sakrale iku wong-wong musyrik gawe berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marung. Mergo ben berhala nek ketularan sakrale napa? Ka'bah. Mulane anggere barang sakral iku yo duwe resikone dhewe. Akhirnya Abu Jahal, Abu Lahab nak ada kok hubal, ada kok reco-reco, nak arani pinggirnya Ka'bah betul marem. Jadi mesti ini Ka'bah itu simbol ketauhidan, kami yang praktek malah tinggal nama kemusyrikan. Mulanya jenengan nak moco teng tareh-tareh. Ketika Nabi Fathu Mekah itu rak keselen ngerubono gereja, ngerubono apa? Berhala ning seputar apa? Ka'bah. Wah aneh, tegene tareh-tareh itu Fathi Mekah itu Nabi sibuk apa? Ngerubono berhala-berhala ning pinggire apa? Ka'bah. Ya mergo tiyang kafir Mekah iki mulyakno Ka'bah. Cuma saking mulyakno dengan cara sing salah. Ngene ku ndakok barang-barang sing mestine pantangane Ka'bah, pantangane tauhid malah didakok pinggire napa? Ka'bah. Ane kula niki nyuwun tiang-tiang sing pun haji napa kepen haji, ngurmati Ka'bah iku ora dominasi umat Islam. Wong kafir nggih ngurmati Ka'bah. Wong musyrik nggih ngurmati napa? Ka'bah. Cuma mereka dengan cara yang apa? Salah. Ini ku saking oleh mulyakno Ka'bah, reco-reco didakok pinggire napa? Ka'bah. Nah ini pas Rasulullah Fathi Mekah, tugas pertama beliau pas masuk Ka'bah ngendikan ja'al haqqu wa zaqal batil, kalian ngrubahno napa? Reco-reco di seputar napa? Ka'bah. Iki jenenge penyimpangan. Ya, penyimpangan dimulai saka nyakralno barang sing berlebihan. Ya kaya kowe misale eman dhuwit, iku malah Quran sing manitia, eman dhuwit dicolong gundul terus dhuwite mbok tumpangi Quran. Berarti kan mau Quran mau panitiane dhuwit. Jadi kemuliaan Quran tapi bentuknya perkara nyelametno dhuwit sangka gundul.
Padahal nak kira-kira apa kowe tahu demi nyelametno Quran kehilangan duit. Misalnya ki ape lunga, ngondo mek pembantumu ki tak upahi 50 jaga Quranku. Ora ngarah to. Tapi malah nek ndek dhuwit ditutupi Quran ben ora dicolong napa? Gundul. Niku jenenge penyimpangan, sesuatu yang sakral kemudian salah kaprah. Jadi jangan mengira kalau orang kafir Mekah, musyrik Mekah itu buatan mulyakno Ka'bah itu salah besar. Dalam semua sejarah Ka'bah dihormati. Jahiliyatan wa Islaman. Cek zaman jahiliyah, cek zaman apa? Islam. Saking mulyakno Ka'bah. Niku reca-reca niku didakok teng pinggire napa? Ka'bah ben kesawapan, ben ketularan sakralin apa? Ka'bah, keramate Ka'bah. Nah, terus Islam teko bener niku dibuai kabeh. Paham ya? Ini perlu diingat. Sayyidina Umar gelisah, Kanjeng Nabi gelisah. Melihat masa fatrah niku terus beliau sering tirakat teng Gua Hira. Nah perilaku tirakat ini kemudian sampai beliau puncake dewasa umur 36. Ben sampean ros sejarah. Jadi umur 40 tahun itu kelimat kenabian. Lane kangkang utawa wong iku masa dewasa mesti diuji mbek proses kepemimpinan. Nabi puncake dewasa ini umur 36. Disami kalian Nabi Musa. Nabi Musa nggih walamma balahu asyuddahu atainahu hukmau wa ilma. Jadi ketika umur paling kuat ngene niku rata-rata ulama darani 35 36 itu kemudian Nabi Musa niku dikai hukma wa ilma. Nah, Nabi Muhammad nggih sami umur 36 itu sudah mulai punya kearifan. Ini ku pas tragedi wonten banjir teng Mekah, Ka'bah nu kelintir, rusak. Sak Hajar Aswate kelintir. Pas kelintir niku orang ngene wau niki bukti nek teori kula wau bener. Masyarakat suku-suku rebutan mergo kabeh ngrasa berhak balekno Hajar Aswad ning tempat ora ngoten nggih teng tarik-tarik. Semua suku ngrasa luwih berhak balekno Hajar Aswad ning tempat iku nunjukno piye? Zaman jahiliyah la wong yang mulyakno Hajar Aswad. Sampai direwangi rebutan bukti mulia. Cuma ayo masalahnya carane salah. Jadi ben ngomong sing kaji utawa ben roh iku nak mulyakno Ka'bah, mulyakno Hajar Aswad iku ora dominasi wong Islam. Suku-suku zaman jahiliyah direwangi tukaran perkara rebutan nyekel napa? Hajar napa? Aswad. Terus akhirnya karo Kanjeng Nabi diputusno diangkat ambek serban di mana setiap pucuk-pucuk serban digawa ketua-ketua napa? Suku. Terus puncake malih terus Nabi umur 40 tahun sering nyepi mergo melihat perilaku umat sing mboten sehat sering nyepi niku kana Rasulullah yatahannasu fi ghori hirain wa huwa at-ta'abbud ala ya liyazawatil adab. Terus Rasulullah punya perilaku punya lelampahan cara wong Jawa lelampahan tirakat sering nyepi. Tapi nyepine Nabi niku tafakkur. Mboten meditasi, mboten terus tirakat ning mboten. Dadi mboten meditasi utawi maca-maca lafaz tertentu mboten tafakkur. Mergo mikir umate sing pun menyimpang antine Ibrahim. Pun badhe nyepi niku pas puncake klimake terus intine ditekani malaikat Jibril. Ben sampean roh sejarah. Pas ditekani malaikat Jibril wong nabi niku ummi, orang yang enggak terpelajar. Nyongkone niku malaikat mati. Jenenge barang ra tau roh ujug-ujug roh. Sehingga nabi ku ndredeg terus mulai ngemuli Sayyidah napa Khadijah. Mergo nabi mengalami sesuatu sing mboten nate diala. Pas ndredeg niku nabi ngendikan zammiluni zammulini Khadijah aku kemuli. Terus karo Allah panggilan kedua ini sing nabi mulai sadar sebagai rasul. Terus napa ya ayyuhal muzammil he wong sing kemulan. Ben sampean roh sejarah. Nah, kemudian setelah nabi niku dikemuli kalian Sayyidah Khadijah niki ngetokno nak Khadijah itu lebih terpelajar. Mergo nabi jen ummi itu la yaqra'u wa la yaktub. Orang yang enggak bisa baca juga enggak bisa napa nulis. Tapi ummine nabi kemudian tuh jadi senjatane pangeran dienggo bukti nak Quran ra karangan Muhammad. Jadi ora kaya bentone kita kecelakaan. Nak bentone nabi go persiapan ben Quran ora dituduh karangane
Nabi. Jadi digawe bento, digawe ummi yaiku la yaqra'u wa la yaktub, tapi dipersiapkan betul ben ora ana citra anak Quran karangane Muhammad. Walhasil intinya Nabi itu ketemu Khadijah. Khadijah relatif terpelajar karena beliau orang kaya, terus orang Sam. Orang Sam itu sudah lintasannya wahyu. Gini ku Sam jarusani Palestina, ini pun lintasannya wahyu. Beliau sering ke Sam, ke Palestina, kemana-mana. Padahal ini Khadijah sadar bahwa yang dialami suaminya Muhammad ini adalah peristiwa wahyu. Ya, terus teng tarik-tarik dikonsultasekno kalian Waraqah bin sinten Naufal. Nah ini yang perlu sampean titeni teng hadis Bukhari. Waraqah bin Naufal teng hadis Bukhari disifati wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Beliau adalah lelaki Nasrani. Beliau adalah wong penganut Nasrani yang menulis kitab-kitab Injil dengan bahasa Ibrania. Nah, karena dia orang Nasrani yang terpelajar, mesti dia ngerti ciri-ciri Nabi akhir zaman. Karena dia Nasrani yang jujur, yang tidak melakukan tahrif, sing ora melakukan penyimpangan. Jadi dia banyak belajar tentang Taurat, Injil. Lani waka anak imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal Injil masyaallah wa yaktub. Dengan berbagai indikasi dan pengalaman kitab-kitab samawi, langsung paham Waraqah. Ya Khadijah, ya ibna ammi, sing teko ning kowe alladzi jaa bika wa annamus alladzi jaa ala Musa. Sing teko ning kowe iku namus, iku nama malaikat bahasa Ibrani, sing padha mek teko ning Nabi sinten? Musa. Nah, terus Sayyid sinten Waraqah bin Naufal terakhir nyebut ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Iki ben jamaah mriki seneng belajar. Ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Mat sayang, muga-muga aku pas kowe diusir kaumem iku aku menangi. Kanjeng Nabi sebagai penduduk asli Mekah ge janggal, awamu khrijiyahum. Lho kula diusir salah kula napa? Terus jare Waraqah bin Naufal, ora ana wong sing kaya kowe Muhammad kecuali suatu saat ngalami diusir kaume dhewe. Tapi saiki pas niku Waraqah pun sepuh. Dadi Waraqah kapundhut sedurunge Nabi resmi diusir. Mergo Nabi diusir iku 13 tahun setelah dadi Nabi. Jadi Nabi umur 40 tahun, keusir ke Mekah nganti pindah teng Madinah umur 53 tahun. Jadi Nabi teng Mekah pinten 13 tahun. Nah, sebab niku lah niki ben sampean ngerti. Sebab niku nak fair-fairan. Umpama ulama kabeh nganggo teori jujur, gak teori moral, ora teori akhlak. Awaluman amanah mutlaqon itu tetap Khadijah atau Waraqah. Ora mungkin Ali Abu Bakar mlebu. Umpama ulama itu nganggo teori ilmu murni, ora ilmu moral, ilmu gak enak sungkan. Iku awaluman amanah gak ngarah Abu Bakar, ya ora ngarah Ali. Ya Waraqah bin Naufal utawa Khadijah. Mergo pertama sing diceritani nak Nabi untuk wahyu Khadijah kalian Waraqah bin Naufal. Umpama ulama gak nganggo teori adab. Nah, berhubung ulama nganggo teori adab terus dirubah-rubah. Ini dirubah-rubah redaksine digawe sopan. Awaluman amana minar rijal Abu Bakar, wa minasibyan Ali, wa minan nisa Khadijah. Tapi umpama mutlakon niku menang Khadijah. Ya ora mungkin Abu Bakar luwih dhisik timbang Khadijah. Wong pertama sing dikonsultaseni Nabi sinten? Khadijah. Wong bojo. Wong roh masalahe pertama tetep napa bojo. Napa maneh tareke runut pertama kali sing diceritani Nabi Muhammad atau wahyu sinten? Khadijah utawi sinten Waraqah. Kaya kemungkinane namung Khadijah atau Waraqah. Sebab itu nenggone tiba-tiba ben tetap sopan istilahno minar rijal Abu Bakar, minasibyan Ali, minan nisa Khadijah, wa minal mawali Zaid bin Harisa. Iku mau ben sopan. Artinya ben sopan kan yo nak ngono terus bener. Pertama wong itu Khadijah. Nak wong sing wis dewasa Abu Bakar. Nak cah cilik
ahli pasti wali kan dicek cilik. Tapi nak awaluman amanah mutlakon kemungkinannya nak Warokoh ini sinten Khadijah. Nah teori akademik ya mesti Warokoh. Mergo Warokoh sing paling cepat menangkap indikasi kenabian karena dia orang terpelajar dari berbagai kitab samawi sing diwaca langsung nangkep ya iki rasul akhir zaman. Wong Khadijah posisine sik takok. Khadijah posisine nek tesen apa? Takok. Jadi kemungkinannya ke Warokoh utawi Khadijah. Paham nggih? Nah terus dalam keadaan begitu Nabi Muhammad mulai sadar betul kalau beliau orang pilihannya Allah. Ini sausai konsultasi kalian Warokoh apa? Bin Nawfal. Jadi Warokoh bin Nawfal itu seseorang yang sangat-sangat terpelajar. Beliau punya kelebihan sering baca kitab-kitab Injil. Nah itu punya konsekuensi, punya nopo nggih duwe akibat piyambake sangat paham tentang ciri-ciri nabi akhir nopo zaman. Sebab niku ketika Nabi Muhammad nyeritakno, ya Ami, aku mau ngerti ngene-ngene ning gua Hira ngene-ngene langsung hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa iku malaikat sing padha mek sing teka ning Nabi Musa. Paham nggih? Nah iku terus Nabi sering dinasihati Khadijah. Sausé pasca niku Nabi sering dinasihati Khadijah. Termasuk nasihat yang terkenal gini ku, fawwah la yuhzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa taqriddoifa wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Rasulullah, engkau ndak usah susah. Karena citra jenengan cara bahasa track record jenengan itu orang baik. Dulu-dulunya sampean punya tradisi innaka la tasilur rahim. Jenengan seneng silaturahim, wa tahmilul kalla, suka nanggung beban orang lain, wa takriddoifa, suka mulyakno tamu, wa tu'inu ala nawaibil haq. Lagi nunjukno niki sing perlu diketahui jamaah-jamaah santri. Iku nunjukno betapa pemimpin sejati kaya nabi sing didesain ummi. Di nabi dari awal didesain ummi, didesain bintu. Yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Tapi desain bento sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi iku sing disebut Quran wa ma kunta taslu min qablihi min kitabi wala tuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lha iku nunjukno iki zaman saiki sebalik, mulane nganti kiamat anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento mbek digawe bento ora iso nulis ora iso maca ben ora dicurigai ngakali Quran. Ane kowe saiki nak terkenal pinter cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter, ana masyarakat curiga ngakali wis zamane. Iku sebalik meneh. Godhi sik anggere pinter potensine dicurigai ngakali. Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku layak ro wala yaktub ben ora dicurigai napa ngakali. Ya saiki tenan to. Sampeyan delok fenomena zaman saiki wong bodoh gak dadi akal-akale wong pinter. Wong bodoh ya salahe dhewe bodoh. Kok mboten sepundi pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Gini ku Warokoh bin Nawfal kalian Khadijah. Nah Khadijah nggih pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetep wonten kaul sing darani awaluman amanah mutlakon Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali gak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, wis digolekno. Nyatane dicarikan orang sing nguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, aku gelem rabi jenengan ya karena ini. Jadi sakwise diterangno Warokoh, diterangno macam-macam, kula niku purun rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar. Mergo zaman Sayyidah Khadijah entuk Kanjeng Nabi umur selawe. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad
Jadi Khadijah wong sugih, di karyawan jenenge Muhammad. Ndekne nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi ndekne wis jangkar. Roh wajahe iku wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang. Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawene jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah balik malih teng tempat perdagangan. Jadi terus wakanat tuzilluhul ghamamah. Ternyata setiap Nabi diterik matahari dikawal kalian mendung. Terus Maisarah lapor. Lah nek delok niku ya Khadijah awal banget, imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos untuk karyawan. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten. Sangat awal. Pas niku Nabi umure tesih pinten 20 tahun. Oh niku balik teng tarikh. Tapi terus Abu Bakar, Umar itu terus tampil jadi wong keren. Jadi sawangane kaya awaluman aman. Iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi meneh sampai ada serah maca tarikh terus sawangane awaluman amanah udah-udi antara Abu Bakar, Umar, Utsman ajare mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat. Orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh ubak-ubak Khadijah Waraqah bin Naufal. Kalau baleni sebab itu umpomo secara akademik, secara ilmiah awal man amanah mutlakon. Siapa yang paling pertama iman secara mutlak itu kemungkinan anak buatan Khadijah nggih sinten? Waraqah. Nah, baru setelah itu menyebar dok Sayyidina Ali, Cecah Cili, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggal akademik sinten? Waraqah, karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah ini terus dimulai sangin apa? Ya ayyuhal muzammil. Hei wong sing kemulan. Mergo kemulan ketakutan di saat itu. Itu basaria. Malah ini termasuk sifatnya Nabi ala arad napa? Al basaria. Wedi ke kemulan. Ayo Nabi tegese Nabi wa aslu te asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. Utuhimat di ini kata menapa atau tak visa ing dalam sa. Mulane niki nggih, kula niku iktibar nggih. Niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Niku kados Allah ngersakno Nabi Muhammad dikei bentuk, yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri ku zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karepe pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ramangan. Mergo dadi kere ku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zamane pondok ra tau war. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Hadi kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak santri ngelamar cak wedok gagal. Ben soben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah dari santri wis ngono cung pancen kabeh proses urung jodoh. Lah umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Jadi kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nangge keputusan. Iki cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab kabeh sing wis kliwat mau ben go bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru. Wis ra rido mbek qada qadar, akhire gak nganggep itu satu aset ilmiah. Kalau nak sampai menganggap aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songkok kegagalan. Jadi wow, gara-gara Pak Harto wong duwe wong kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai no abri masuk desa sampai mergo dene di keluarga ning
Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia kok ana balen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta, dolanan ning Singapura. Dadi ra tau bayangno nek ning peta Indonesia kok ana balen bareng. Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan teng kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Dadi nak tanggal 17 Agustus niku udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan teng kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia, Pak. Karena no ngibarno apa? Gendera. Di sini enggak termasuk Indonesia. Ya mergo encen ora termasuk Indonesia to nggih. Zaman Londo wis mire kaya Yogya, mire kaya Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mergo nyanyian Londo anane ning kono to mung Londo lah ora jajah do blesek-blesek kene. Paling ning kota-kotane. Jadi intine kudu dadi sejarah nggih. Dadi Rasulullah digawe mboten saged nulis gak iso maca, iku nggo dasaran ben somben Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabim wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Niki sing perlu kula terangno kathah. Go ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarah ke pengiran ben dienggo dasaran. Kaya kadang camonte ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Nah sing ditakdir anake kiai nggo dasaran, nek dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe saya tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Acara Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapak kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi, dekne kroni ini Abi Sufyan. Ke Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Sam. Abu Sufyan de facto tese presiden Mekah. Kanca akrab. Lha mulai dhisik ku antar presiden, antar ketua suku ya kanca akrab. Takok mbek Abi Sufyan. Jek aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya, jare. Iku malah cek ponakanku jare Abi Sufyan. Walhasil, jek aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Lah kok takok tenanan ana apa? Ngene, aku ngipi wae elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsa aku ora sunat. Dadi yo deh, Abi Sufyan itu zaman iku dekne dereng Islam. Jadi perlu dicatat zaman iku Abi Sufyan dereng napa? Islam. Nah, terus takok. Lah wonge piye? Tahu goro, tahu bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ra tau bodoni. Ya cah lugu ora tau bodoni. Terus anake raja to ora anake raja. Anake wong di nasabe apik to ora? Nasabe apik tapi ora raja. Lah iku ternyata Heraklius iku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong, "Laukul ta innahu ibnul maliki lakultu yatlubu mulkabi." Umpama Muhammad wa anake raja, ndekne gawe gerakan ngaku nabi tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Jadi umpama Muhammad wa anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaane bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mok nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Terus aku takok, tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi niku dadi bahan perunangane kula njenengan. Berarti yang kita alami dulu itu boten masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran engko sok ben nek kowe dadi
pemimpin. Cuma kok cah pondok sering telat wesel, sering ramangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca ana sing pingsan gorong dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking radine duwe. Mestine iku pangeran jarak. Ben nak dadi kiai ora pelang-pelang. Malah saiki lagi mabur sithik mongan mah. Kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten nate warak nanti sakniki. Ya mboten krana ra duwe, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kula dadak ngeterno nyilai bareng. Dadi mboten krana nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin itu ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye. Pondok bangun niku ya berat. Jaluk sumbangan ya isin. Ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho sampean pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ra tenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wis ngono cek kon bodoni, kon nyaksani nek wong apik lho gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyaksani wong apik. Sakseni nang saiki guys. Padahal paling ngerusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Lha iku manjane ngene mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nampa-nampa beban. Nane wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita. Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Nah, masyarakat kula kadang ra cocok mek kula. Njen kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama pikiran cocok ra cocok. Ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radiyan nas wa radu anhum ora ono. Sing ono ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetep nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Iku mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku, kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah, aku sing ora rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah, tapi ku regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane, pokoke jare nek wong mati diseseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ngono gampang malaikat kena diakali. Niku mboten bener, cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak nek sampean kepensini sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Ini sing mesti bener ngene iku. Berarti sausé mati ki bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Jadi sampean nak nglepas mayit jahat ngoten. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat.
berarti saya toh mati. Lah wong mriki semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lha apa akal-akalan ngono? Mergo nak kon nyekseni apik dengan hati soleh wong iki keberatan to, ki wong kasuse kemen kataan. Lha iku dadi kiai ku repote ngoten niku. Barang rasa sesuai tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyangin tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangilan. Cara Jawane Gus Bak napa gak kersa nampa dhuwitku. Paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekei mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nak kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Oleh asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Wong duwe mayit kok gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, jadi misalnya kalau salami template 50.000 selawau, habis seminggu atau 2 minggu, mesti kalau ngengken santri takkan gitu kalau tugas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali, misalnya jaraknya jauh atau saat sudah tidak sempat. Nah di Baleno saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya, suatu saat saya kembalikan gitu, terutama yang sing kurang lah, yang umum saja. Kecuali nak terkenal sugih blegedhe ku mau terima duit parkir ngono ae. Sale tiyang gak ada mobil 3 yang saya kata kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngono naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ki. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih niku hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah anak kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kalau bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kene kadang anake jak dolan tingin kula sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kula. Wis ketok kula teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngrasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kula ngrasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngrasa salah tenan, nampa ngrasa salah tenan wong kematian. Malah ngerti anake cilik-cilik. Ya itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit diistihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen tidak sak semate ini mboten. Ini kalau gang seminggu 2 minggu dolan mriku malih. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Mergo wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Ora ono ijtihad. Terus mangan 7 dino mangan terus. Engko terakhir kiai ini untuk salam template. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau wonten tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu entek pirang kilo. Kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusahan.
Kok kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim niku mangan neraka. Lah kiye-kiye nafsirune mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil di dhuwit mangan donyane yatim sing trimo dipitik loro. Zulman niku ora kudu nyolong. Kowe di mobil di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mok 3 mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Ada nyolong karo dolim ora usah dibekas-bekas. Paham nggih? Nah iki masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nek mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh terjebak hukum adat. Mudi sih dia. Ya saya ini malah wis ra trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati. Ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar. Dadi ciri. Ana 7 dinanan NU. Ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhir iki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takokno kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing pilo ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah ora hadis ngono ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas wong NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Niku wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nek ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak dhuwure tumak ninah sithik sunat. Plang-plang iki eno nak salat coba cepet niku ninggal tumak ninah dal tumak ninah wajib utawa sak dhuwure tumak ninah sunat ninggal sunat tumak ninah biasa tapi nak ninggal kunut wani mboten mergo wis kadung dadi identitas. Nah iku masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nak wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarikh-tarikh mboten Nabi ku nyepi ning guwa Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi boten golek keris, golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku boten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik. Dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham nggih? Teng hadis sahih Nabi nggawa bekal boten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala-berhala. Iku pentinge mikir. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat. Keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja.
Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Niku kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik, harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Iya, nggih kesebutan sesuai syariat. Lah saiki cah wedok wis gedhe romake kere ra kepengin nyuwat ora. Nggih mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal ambek urune wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat. Sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut dia itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nak kowe ngalim tahqiq wis iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh. Nak rambek bojone, tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe wedok akeh sing katokan cekak sing blotor, nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe wedok terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho mboten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu ning fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling mantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik. Ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya, jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham? Jadi umpama pacaran lho kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Nah pacaran kan salah mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Loh contoh paling gampang, kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak masalah kan karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi.